versi gedruk. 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 Awakmu nek joget karo Mbak Engkar sing ati-ati. Lah napa? Lah kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe ku joget. Arya kuwi. Wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kanca. Oh iya ora ketok engko malian. Ngendang karo kendange anu, gedhe kendange. Ora apa-apa ning tenagane. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, le wong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Boy, ja. Awas. Goda ati manusia dalu Indonesia undang rasa sing segara datana bisa ngeleleke hatiku Yuk, tarik. Tarik Mas Arya. Tresnaku lagi nopo godo ati rintan siang dalu inur bangsa
tanah bisa Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Pesek, irunge pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, wayang nut jaman kelakone. Pokoke kabeh dirambahi, lakone kecekel, guyone kecekel, lagu-lagune kecekel. Oh, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Majange. Dadi penonton ki selirane dhewe-dhewe, ya sak bisane dalang. Mampunya. Paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet, luwes kok, Mak. Wah. Nduk, jan. Dikeroyok wong loro. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. Angka 10. Wis ya. 0. Siji. Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro, aku pengen podang kuning. Gitu. Wah. Entong. Apa? Nggih. Oke, akhirnya cie. Ya cie ya, cie. Iki sing ning guri bat ngamuk kabeh. Ajake ya. PJ-ne ndino? PJ opo? Pajak jadian. Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kodek Sinta kayak biasane ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono kan lho? Minggu. Oh, Minggu. Oke. Minggu dek. Yuk Mas Arya. Dek ada dados. Wow ya. Di ada bisa dados. Tos lalapen. Asoy. Wis ora krasa keluyuran anggolek isih sayang
gawe pikir aku kumbe ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kelakonnya nding ora krasan keluyuran golek isih sayang mepeng miteranggon goleki ora krasa esuk man yen ngati sing pikirku komeng seret tirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakonnya ora bakal atiku kagiwang liyan si jangan dudut ati kebranan Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio ki apa artine ta jane? Lho, kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. Teng pundi papan, teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Oh, ambak mung sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gede dene dipiji, piniji niku nggih wonten. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. K. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah ing ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah, siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar Meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dadi eker-eker pitik ki kek. Ayo terakhir dinggo penutup ning rembukan. Wah, iki mau permintaan terbanyak belum dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng kok. Mergo arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Yo anu Cundamani. Nduk. Ingkang ngaturke
Yudik niken buat penutup limbuan. Oh ya, Cundamani. Diam sini mboten. Apa? Diam sini boleh no? Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok berbahaya. Loh ya bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Salepo. Salepo. Masa aku wae. Ya, kalau merasapi. Iri yo. Duwe dendam me aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora, ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak keperuan untuk ngelakon sik ya. Kula golekne boto pripun? Keperuan sing keperuan wayange. Walah. Keripik gedang, keripik telo sithik edang waten rata. Mengko ketemu aku ning goro-goro ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Ha wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keperuan sik pelok lho Mbah Tarkun. Nggih. Tuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumber arum kandanya kandanya sasmita jati sasmita mang siting demo Gendong amar selanyo grono Gadanya mrea mewangi Kuku sing dupa ngabeki Ing antariksa minangka sasmitane kang para jawata Udane kang arum-arum Nyata kang dadya pratandha raja kang sinetya ana gondo mangambar selanyo grana gandanya mrea mewangi kuku sing dupa ngabeki ing antariksa minangka sasmitane kang para jawata udane kang arum-arum nyata kang jadya pratandha raja mineka Andedel gayuh gekono risang ramandaya pati ana yaksa kung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning ware
Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jroja lodri menika Raden Lesmana ingkang sumusul kang abdi pun Anoman. Iya Anoman, kaselak sumengko rasaning pikirku. Enggal-enggal kepengin mboyong pukulune semaya marang negara Pancawati. Nadyan panjenengan ingsun wis percaya marang sira Anoman. Rasaku kurang marem yen to aku ora melu mboyong kundur pukulun Ismaya marang negara Pancawati Anoman. Kepareng kunjuk uninga Raden, sejatosipun kula sampun kepanggih kalih pukulun Ismaya. Saha sampun kula aturaken babaring gati. Nanging menika wonten babak anglayoni jujul hanusuli. Lire piye Senggana? Dinamipun ingkang badhe hamboyong pukulun Ismaya mboten ngemungaken saking praja Pancawati kemawon. Nanging saking negari Ngastina inggih badhe hamboyong pukulun Ismaya. Lah banjur kepriye Kakang Semar anggone nggagapi lelakon iki Senggana? Raden Lesmana Murdaka. Pukulun Ismaya dereng paring dawuh. Nanging semunipun saking negari Ngastina badhe damel gendra wonten Karang Kadempel. Menawi Kyai Semar boten kasembadan binayong wonten Ngastina, pramila Raden, supados swasana Karang Kadempel mriki mboten giduh, mboten kisruh. Kalilanana Anoman badhe neter sepinten kekiyatan barisan saking negari Ngastina. Kakang Anoman, aku lan Wadyabala Wanara sing ana mburimu Kakang Anoman. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Aja nganti slendra rasamu. Kirapna para Wadyabala Wanara neter marang sepira kasektening barisan saka negara Ngastina kang bakal madha karep mboyong pukulun Ismaya kang minangka dadi simboling mahyu pamong Anoman. Nggih ngestakaken dawuh budhal dina iki Senggana. Mangsa nembah kang biniji Sang Anoman nedya bidal undang Wadyabala mangko rumahap kang para wadya hangan didhawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendi bidal. Iya bebudalan Sangya Wadya Wanara lamun Cinandra lumaris lampahi. Muruh karo persmarane ketebuking lampah kudon lan dipanggopok sur tambur rong peri suneng lan sarompet umyong mawurahan kadyan gela angkasa.
paman apa bartane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniaya sutuk cocok prapteng kikir sopmanyo ilang raga karingan lintre wait ladalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung sanggonku ngiyet dalem saka negara Pasir Gumelar kepapak ana wanara kusika-sita tegese kethek putih mabak marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu wanara tambuh marang aku aranku Raden Anoman ya Senggana Rama Ndayapati mung sak derajat munyuk jenenge pirang tublas bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerang aku jatyangaran ngaku sapa kang dadi cetundhuking laku tampa marang aku kekesete Gustiku Prabu Darposura nguri saka negara Pasir Gumelar pangkatku Temenggung jenengku Temenggung Sudirgapati pancen Kaparanyata sumedya laku arep menyang endi kowe Anoman ya pancen bener kowe sing tak goleki apa bener kowe uga arep boyong Kyai Semar Badranaya saka Padukuhan Karangkadempel ya pancen Kaparanyata yen aku arep boyong Kyai Semar kowe arep ngopo Kyai Semar Badranaya kang dadi titising Bathara Ismaya bakal tak boyong kundur marang negara Pancawati karana negara Pancawati ing ripalungguhan samengko lagi ke taman pagebluk Mayangkara awising buga kelawan wastra ibarate warga kawula agung kang mapan ana ing negara Pancawati isuk lara sore mati sore lara isuk tumekaning pralaya Anoman ana paran kabeh sing dadi kekarepanmu mau modho karep nunggal karep karo kekarepane Ratu Gustiku ya kuwi Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar. Maknane piye? Maknane Ratu Gustiku Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar kuwi putra siswane Bathok. Ya kuwi Panembahan Begawan Durna saka Pertapan Sukalima. Kamangka Begawan Durna dadi utusan saka negara Ngastina. Negara Ngastina dina iki ya ketaman pagebluk Mayangkara. Mula sing boyong Kyai Semar Badranaya karepen negara Ngastina aja negara Pancawati. Temenggung Sudirgapati. Nggih. Tekane Begawan Durna karo tekane Anoman kuwi luwih dhisik tekane Anoman. Kowe ora wenang nata utawa ngurus marang kekarepaning Anoman. Mbuh ora idep. Anoman piye? Kelakon apa sing dadi panjang kamu? Ya kuwi mboyong Kyai Semar Badranaya yen wis bisa nyingkirake ya Temenggung Sudirgapati wani karaku entek wedine kare wanine maju kepara ngarsa legane ngatimu ngejak pirang dina ladene kuwi wae latihan legian golek momongan pupuluk golek pacan mriki tatal ngrajau ora enak kedhep tak tebah dadamu mlengsati gamu aja takon dosa kowe Ikra bala kang tumingal krang tampo samya medali terdatet wilating kota kanyangkong mangkaniti benjang sang aji mijil
sing urip ku Anoman. Sak solae Munyue paku Rama sekar bisa sebuah yamu hei mutiar entos hei hit ayah Ojo minggat le. Tapet lamun linu periksa sama genes mati aku. Eko hi hoi pa o hot kaya o a hi we no het cepet yamu kowe mluntir heta kaya yo durung kalah aku. Canda sikpe lum lumpir ayah iki munyuk apa jane?
potato i oh ha hi oh kaya oh lo oh wait ho wait ho ha eto ho mati wait langsung waya wah Munyuk putih. Yo. Sapa kowe? Anoman bali takon. Prawira sandiaranku. Mundura. Kethek putih tuwek elek. Meh mudar. Emane nyawamu. Mingat ora? Mingat ora? Kowe ora wedi karo aku dirubung barisan saka negara pasir gemelar. Ora wedi. Anoman dekengane pusat. Oh ya. Aku rata nyelok. Ya. Ha. Hit. Go. Jiro lu. Ho. Hit. Hit. Hiya. Hose. Ayo. Hot hi ho hi hot ha ha wet ayo heya hot ha lo hi ho ho het wet wah was Mas. Oh. Hey, ya, hey. Wah, kedian mainmu keruyuan. Mas. Anggepe apa? Ayo, maju. Anggepe apa? Saneng wae. Ya.
Malik. Wah. Harap kowe. Tibane tumpak lakon mati dening Aduh. Oh. Aduh. Enu. Yo palaran sik. Oh. Keparat sira manungsa wani tanding klawan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre singalena prapteng katokno budinira sira masti bakal lale satria ampyu bareng mangarsa Satriya prawira ing ayuda tan wang-wanganing pabaratan kaprawiran lan kasudiran seblak dodho teker lutira andrepading pahalagan andrepading palagan latialah barisan pasir gumelar padha mundura Idarpa Sura kang bakal magut ana ing payudan
Aku yen mung trima musuh barisan wanara. Ora babak, ora imbang. Wakil saka negara Ngamarta sing uga bakal mboyong Kyai Semar kae sing dadi musuhku. Satriya sing mencorong dadane kaya meteor. Iki musuhmu Prabu Darposura. Lena pangin